Dulur iki ngetekno omah. Selamat pagi Permesa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur ngetekno omah. Tukokno rokok kono. Meskipun 2000 kono 200. Ndek ngenane kok ngetekno omah kan dikeki le. Dikeki rokok. Lah saiki yo genten keki le. Ya rokok le. Ngetekno omah kan ndek ngenane kan dikeki. Rokok-rokok ndak pirang kayak iku. Ya, paleme ceblok nek iki berarti iki. Wah, didodoli pitik. Dodoli kekes. Iki mau ceblok neh, Pak. Wo. Matang. Walah kecek mateng ya. Walah Pak do anu Pak do ceblok Pak dito. Anu dipilahi Pak. Gue man kok delok pitike bajingan tenan. Bajingan tengek tenan. Iki sing tuwek nang dicipuk ya. Gue man. Ya Allah. Angger. Ini ki angger dipelem tak tahu pen. Ndek sore serah nek apit tuwek. Tapi ora ndagagi tangane. Engko dipangan. Lah aku ndak tahu pen. Biasane ceblok doan. Sengko dicipuk iki, guys. Tuwek. Kae wis mateng kae. Kok sik dicipuk kok sik, guys. Iya iki mateng, guys, kalau. Oh, mateng jane. Wayahe cipuke. Supon 2000. 2000. Gulane ya ra. Gula mangkelo, kurang ora? Ya nek le Pak, wong tuku kok atik nganggo tekok enten iki lho. Gulane mangkelo. Wis, guys. Rokoke kok loro meneh. Wong nek uweke sithik-sithik lah iki. Cocok ae iki lho nduk tuku rokok. Pirang? Sangare gede obong iki. Karo gula, guys. Nek ngetekno omah dhewe-dhewe. Dadi yo dhewe-dhewe. Aku sego pecel dari melak bujang dulu. Gak dodol iki berarti. Kae sego pecel mateng ayo. Dodol. Ya, iki lho ning kene sego pecel mateng. Walah, mbok kon mangan nang kene. Anu. Yo anu, coba. Pin, kayune kok mbayani cah. Bayar. Kayune kok kondang men. Oh. Wah. Kok kaya wong lakon ora. Kayune ngeri, Pak. Anu yo wong tenan. Iki kayune omahe wong tenan iki. Ngeri. Wah. Serba baru. Engko pelapone dik kelip ngono. Kayak lampu disko. Wah, anyar kabeh, Bin. Mau kawak. Sing kawak ra kanggo, Bin. Edun. Ini bakar jagung kan. Ya, yang cara mana mari ya ra konsultasi ngomong tak untuk kedure wong kira-kira anune ngene
Sokone besi sisan ndurane kayu. Jios. Iki nek sokone kayu dikek herbal yo nggo emah nih, Pak. Lah mlo kuwi. Bosok Wis suwe-suwene jenengane. Ini karepan ngono tak kon ndurane. Cara hubungan ke aku. Usul kasih bae tak ndurane tok. Sore herbal. Sore. Sokone besi herbal. Iki nek kok sokone iki apa kayune iki? Walah lah. Nah aku yo nggo heman yo, Pak. Yo. Nek kayu yo kayu kabeh. Ya. Nek kayu ya tetep kayu kabeh iki. Ya malah ya piye ya kaya duit-duit dhewe ya bareng. Nek menurut itu kan ngono. Nggo heman. Pote menurut apa-apa tuh. Iya ya ora apa-apa. Terus tahun rong tahun ora apa nek puluhan tahun ya tetep Puluhan tahun yo keropos kaya untuku kae. Iya, jane nggo heman tuh. Dhuwurane tok jios tenan. Dhuwurane tok. Iya, kae Pak Eko piye yo? Kayu apik-apik ngene jare apik di herbal. Wo. Nek aku yo nggo heman ayo tetep omahe omah terik. Ngepeng saka pinggir ya ketutup. Herbal ya ora ketok. Oh. Kalau sapa rupa sokan kepiye kabeh iki ora ketok. Kita sithik tok. Kecuali ya bang patang piak kan sokan tengah. Kayune ngori. Bener iki nek 80 juta entek iki. Halah, ceros krok kandane. Modele ngono. Ini ya maju. Iya. Jenengan total itu 80 juta, Pak. tuku. Hah? Sapa? Kira? Duh, kayu kene ya sore. Ya, sing cawak Bu. Kawan. Sing makawak. Niku eko makawa. Hah? Kusen-kusen digo eko. Oh, itu. Dikreasi niku eko. Ajare apa digo bakar jagung, Cek. Iya. Bakar jagung. Hah? Iya. Kok kowe gak nggo eman mbok herbal. Nek aja dhisik. Heeh, nggo eman iki engko keropos iki delok kayune apik ngene. Gak tapi yen puluhan tahun kan jombon. Wis kadung wis gak apa-apa ora usah dipikir. Sing kadung ya wis menawa dadi pikiran. Ya urung kadung lah iki piye omongan wong urung di herbal. Apane? Sing tuku sapa? Herbal urung tuku jare tuku. Ini lho lah kayune kudu dituku. Lho. Wong iki gemblong. Gemblong wis to. Berdebat aku. Gemblong. Wong enek urung dikek herbal. Wong nek kayu ki yo kayu tetep Wis saka. jenenge maido Pak Eko. Ora maido. Belut kowe. Sing domah sapa? Sing domah sapa? Sing domah. Sing domah lho, sing domah kowe. Hah? Kenapa sing domah? Wong sing domah sapa? Lah wong kowe aja ngene herbal aku kayu. Lah iki urung tuku kayu kok. Timbang geger ayo sarapan. Wong urung tuku kayu kok, urung tuku herbal kok malah muni kongkon kayu. Ayo sarapan. Geger kok. Sithik akene pikire ndak gelo. Gelo apa? Ngateke urung kok gelo. Oh sing mari geger kowe iki. Berarti kowe golek dina kleru. Bedek kleru. Lah kowe geger ngono. Ya Pak Di aku yo takoke. Dinono apa? Kleru mbek aku gelo. Aku tukaran ngene no. Tiga padu iki. Mergo ki urung sarapan kowe mlebake wetenge mlesu Wong ngene kok kowe. iso-isone iki lho. Saiki sarapan sik kok anteng kowe engko. Ayo. Kok urung ate kok iso geger, Bro. Iki herbal, iki kayu, iki Bro, iki kayu. Iki nek dhuwur iki kudune kayu. Iki ngisore Osi. Juga ngono pedomanku. Lah iki ya wis terlanjur basah dituku ya wis. Ya apik sip lho ae disanjung. Omongan kok terlanjur. Menjatuhkan. Kayu apik jero aku ora ndomangen. Aku geles kok kowe kok. Geres ke depan. Ayo rono sarapan. Sarapan aku ambek Pak Eko iki. Iki Kok aja sembrono. Kenaan rokok sukun ae. Cok kayu, cok iki. opo le wong ora wong. Sing arane wis sapa? Lha iku aku ki ora ewo mbok gawakno rokok lho. Aku nek kowe digawe aku ora tau gawakno kok. Along rasa gawakno. Ora usah gawakno ya usah. Ora Aku kalong. digawe. Ora kalong. Lho kandhane iki nek apa tiba padu kok. Iya. Ruwet aku rasane. Wes, Ora ndek ora kok. wah apik kok. Aku sarapan anu.
Jadi kepecah saya bang. Rasa harus kepecah. So, Datar. Yo sayo, datar mah. iki sebenarnya lon-lon ae tukokno papan jios itu pelitur. Kaya omah tenan. Anu iki. Jios sih. Komplit sak kacane, komplit wis. Komplit. Nek kamar. Heeh. Kono njaluk swidak, tak nyang 50. Urung oleh. Urung. Yo ngenyang yo. Iya. Tapi wah apik ki. Wis komplit lah, wis salawang sak sendilone. Buntu, Bapane tok njaluk swidak. buntu. Wis benek wis karek wis sing masang ya kono dhewe. Lah ya pokoke buntu ngono lho maksudku. Iya mau nemplek. Bapane yo ngene iki lho. Gak dikek kamar. Juga lah ndek buntu tok. Njaluk kamar saithik kok Zaman saya ini bocah saya tetap seneng. Herbal bareng. Bocah saya. gak. Iki Tak mau bar. nek pengen herbal kono turu ngene iko. Nek iki yo kayu iki apik iki jos iki aku. Kayu iki. Cuma sing wis tak ndok iki kowe kelasan kae sing kadung tuku saka tuku karepku biyen tak caramu konsultasi mek aku. Nek kowe gawe ngono liburan kayu sip jos selama hidup. Kayune wah apik tenan. Tapi saka nek kudune Cor. besi car ngono karepku ngono. Wis kadung ya wis. Ora iki pokoke yo kayu ae apik jos. Papan. Heeh papan. Papan mahal. Ala zamane pokoke gugah. Oh, Iya. gemblong kuwi. Tak zamane. Putri tak kayak papan yo. Mah Njaluk nembok. tetep adem anu Yo delok. gak. Aku iki Wis wis gawe dhewe. Nek papane malah mbok terang ulon. tak ijoli ya, tak ijol ngene parlan ya. Papan iki. Oh gak omam. Yo gawe kadung ndiye lek ngene iki wis kadung tak tekek nang kene anu blasah ngene iki ya. Wis tak ijol ngene parlan wis. Lho wis bu herbal ngono iki. Teteli lah. Heeh. Heeh. Iki krak jampot tenan wong kuwi. Anu. Gak wis ki ngene. Papane ku betul sapa? Papane. Papan iki rene ajur kayu puruk ki lho, suwel kabeh. Jam iki kalau demek oh. Papan opleh. Gak jatuh. Nggon kuwi malah juwati kok. Nek kayak jadi tak ini. Tunggu apa? Lokal galing-galing. Tapi ruwet kok. Amane japlik iki aku anu bogang tuwek-tuwek malahan. Tuwek-tuwek basong men. Omongan kok senengan kok gekor. Jos kayak gitu. Wah, apik kok kayune, apik Tapi tenan. gue dulu tuh memang jos. Saya. Ya milih kayu pinter tenan iki duwe juga. Gak jali gede ora ngarah iki. sama nunggu. Wow, kampenung urungan Utah. jadi apa dijaluki DP aku yo moh lah. Utah. Yo aku yo moh utah nek daerah kene iki ora waduk. Bakalane gede kabeh. Lho, wah papane delok kok ya srit. Ayo papan yo larang, guys. Oh, sih. Ya tadi tukang gue. Wis aman. Saman. Iya, saiki. Yes. Amin. Padha sing apik. Rono cekak pelukan. Kowe dulurmu sing gambak satru kak kuwi tok. Iya. Rono. Kayu. Lah, Cok emang ya, apa minggu kok keluar aku nak banyu. satru. Ini coba nyetan orang minggu. Liwat. Aku ya bebo. Satru. Kompet tanggung ra. Sithik-sithik lumrah lah yo ora apa. Wong dulur karek pira Dekusnan lek Sri lek tuk ya doh. Umur saya rasa. Wis apik kok iki kok ya Allah, aku seneng. Ayune marem Pak yo. Iki pamane gawekno mari cedak listrik kok. Karepku yo kayu ngene iki. Atuk man. Iya Pak. Pak kayu tuk manuk pesenku yo Pak yo iki. Nggone aripin omah kayu. Wes ini kan 20 tahun, 100 tahun tetap ganti. Ropos. Ini kan seumur-umur kok. Turun lah Turun-temurun. Umpamane kok nek dikeki herbal tukokno anu e kok. Kaya aneh-aneh ben nemplek iso. Seng. Pinggir aja langsung templekno ngenekan. Oh iya
ditataki opo. Iya, tatak ya apa? Kasibut ke lho, nggo. Kasibut. Jene yo. Kasibut awet apa ora? Awet wong ki yo padha mbek anu Dik. Kuwi man. Tapi kalau ora ya wong itu Dipaku, Pak. itu pak. Dipaku kok. Ben apik. Rumah Jawa itu kayu. Tapi ya gede. Ora nyatet. Iya, iki terasa buka. Itu apa? Iya. Makasih. Iya meroy sak ngono ki pokoke motor wis gak anu pokoke gak nomor Tapi Apik. Ganteng ya. Oh, marong piyak ki malah sokone kudune dawa. Dawa. oke amat iki. berapa meter apa nih? Sokone. Gede nih. Dure. Dure 3,5. Enak sing maune iki 3 meter aku gak seneng kurang dhuwur aku. Omahku pirang meter kok? Papa. Papat kok. Ora kowe ketokno. Tap. Jangan cari izin iki. Nek kono. Iya Mbak Eko. Ngeri kayune guys, ya Allah, kayune Pak Eko jos tenan, mantap. Ngeri. Kayune gede. Sip mantap guys kayune. Limo karo kae 8 pas ora ganjil kok. Heeh. Kowe angger konsultasi karo Jablek ruwet kowe takane. Lagi engko kan gandeng. Maksudnya iki engko mepet lah bluk ngono. Wis udah pinter lah. Iya. Wis udah terus. Amin. Sing ndi maksude piye? Penuwun kae aja ngasih 3, wis genep tak hitung. Iki 5, Heeh. 3, 8 lah. Sirolu. Ya wis. Pancene dukun Jablek kuwi wis to. Ndek mumet. Jowo tetep dihitung lah, aku lah yo nganggo tapi ora terlalu ruwet lah. Oh, saiki aplikasi online. Oh, Kemarin harus sendang aplikasi Pak. Aplikasi. Ya Allah. Iki berarti wong pira kok? Apane wong 16. Wong 16. Langsung ngadeg ngono ya. Iya lah. Wala sang. Ya, Goreng nondok ki lho. Iya. Wah, sudah dipakai tidur Pak, nyaman dan akurat. Nek ini milih nang kamar kene. Kak kene. Sini Elsa. Iya seben. Oh, kene. Kandhani Piye? kok iki aja turu ngarep. Oh, iya, iya. Pak. Nggo nguri dadi nyongko anak aku yo ngono. Ya wong cek cilik kok iso ruwet ngene urip. Kok nek kadung nang ngarep, rasa nang ngarep mau mengguri sing tuwek. Lah. Wah, alah yo. pitungane mukidin. Langsung anu ya yu, gawe ampeng ya yu. Baju. Iya ben. Lapangan. Lah Eja, ya Allah fotoku sudah omahe dadi ki yo guyang-guyu yu ambek aku. Omahe dadi wis dinggoni bancaan. Kandari kok. Makni ngantek gak dodol, guys. Kandane ya wis borongan. Panggang titik. Fotoku. Alah. Fotoku. Loh, lagi? Oh, ngene guys, iki sudah dibongkar. Karek nambahi ya iki, guys. Oke, guys. Kamar mandi ini. Sementara tinggal dhisik, guys. Ngene wis jos. Ya jembar ya dadakan. Dadakan ya jembar ya kok. Dadi loro ya yo. Oh Mas, dadi loro kok yo. Jembar guys, ketoke tanah ki ketoke sempit tapi nek dinggo yo luweh-luweh guys. Ini dari belakang.
Putri Eka pengen omah dhewe kok mbok kongkon wal. Yo keneng apa? Turu kono keneng apa? Wong turu yo nggone dulure lanang. Pengen turu kono, turu kene ra masalah. Kayaknya adil-adil lah. Nek keluarga kita itu tidak ada adil-adilan sebenarnya. Wis butuh kono yo kene, butuh kene. Oke.